Ngantemi iki piye, Kak? Ngantemi kuwi tanganmu kepelno, ya. Banjur sak bantere tibakno ana raine musuh. Contone ngene. Ning sing seru sing banter. Sing banter ya oh ngene. Ya ning rono aja ning aku goblok ora. Takonono yen ra ngerti arep ajar arep kapak-kapane ora ana dosane yen nganti engko ngamuk sing tanggung jawab Bathara Narada. Pun pamit ya, Kak. Ya. Yang Pantara Ratri Rama Dewan ingsun Yas nyumulat sekarang kandanyor Makrojekno Rama pukulun Bathara Brahma Sarawa paduka wonten ing kahywangan Harga dahana kula ingkang putra Dresanala ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Sandhapapada Mboten langkung semanten ugi kula ingkang putra Punarjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk Sandhapapada paduka Kanjeng Rama pukulun Wong ilahe ngawit namastu namasidan sekaring bawana langgeng iya cah loro Dresanala apa dene Arjuna banget panarima ulun dene semono sing kadarman sarta kakurmatan ingkang ndok caosake marang pun Rama ora liwat pangestu kumaragake tampanana kula Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken cimat inggih katampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat pariping kalih lan kula cumadong dawuh kawis tinggal sumengko pengawak bojro anggen paduka rawuh wonten wigatos menapa Rama Dresanala kelawan Arjuna pun Rama mundhut gunging samudra pangaksama dene palungguhan iki mesti wae anggonku prapta iki ngganggu gawe ngedeng-ngedengi jeneng kita lagi pepasian lan karonsih. Lah, yektine ana bab wigati ingkang bakal ndak babar mligine marang jeneng kita Arjuna. Ana bab sing bakal ndak pundhutake pirsa kangge ngantep marang rasamu kang mangkono maju kang dadi lungguhmu Dananjaya.
saken. Arjuna kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Rama Pukundun. Nganti ripalungguhan iki apa isih antep lan mantep ingkang gati katresnanmu marang garwamu ya kuwi Bathari Dresanala. Rama Pukundun, monggo kula aturi bengkah dada kula mendhet jantung kula ingkang ingukir wonten madyaning sanubari inggih namung Yayi Bathari Dresanala ingkang tetela dados jejantunging manah kula. Tegese sing ngrembuyung katresnan kita marang Dresanala nuninggih taksih Rama. Tandha tandhane piyayi kakung utawa wong lanang kuwi yen tresnani karo garwa ki apa? Kedah saged angayemi sarta angayomi. Maknane angayemi jinejer dados guru lagi kedah saged weh rasa adem lan tentrem tumrapipun raosipun Yayi Dresanala sampun ngantos manahipun menika kadamel runtik. Yen ngayomi tegesipun menawi wonten tiyang sanes ingkang wani murang tata nggonjak dumateng garwa kula badhe kula labuhi ngantos tetesing getih ingkang pungkasan Rama. Bagus yen pancen ngono. Ripalungguhan iki pun Rama pengin bukti lan nyatani. Ruhanana ripalungguhan iki repat kepanasan alun-aluning para dewa geger. Merga ana wujud temah para dewa ora ana ingkang mangga puliya. Apa to sing dikarepake dening Yaksa Dahuru? Dheweke ora bakal bali saka kahywangan. Lamun to durung bisa nggendhong lan mondhong katresnane ya kuwi Bathari Dresanala. Mongko wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to Dresanala ki garwamu. Yen bojomu bakal digonjak karo buta kira-kira patrapmu piye? Alukon lagu ning lekat lukita linuding kidung kadung kadereng amomor memangun manah rahayu Dresanala wonten dawuh Kanjeng Rama pancen sengaja Janaka ripalungguhan iki ndak budidaya supaya ninggalake Argadahana. Apa to sebabe kaya mangkono supaya ora ana ingkang ganggu gawe ora ana sing nrimpung lan nrimpet anggenku bakal paring dawuh marang jeneng kita Dresanala. Ngertenono ripalungguhan iki kahywangan geger, kahywangan ketaman gara-gara merga bebrayane menungsa klawan widodari Janaka klawan Dresanala. Ewadene kanggo srana nyirep marang Dahuru iki ora ana sing kudu ditindakake. Anggenmu omah-omah karo Janaka kudu dipisahake. Babang pisan boten wonten gegambaran saklebeting manah
menawi paduka tegel tega mentala paring dawuh ingkang kados mekaten. Monggo kula aturi mirsani. Padharan kula sampun menjuluk. Kula sampun ngrebini, kula sampun bobot dungkap sapta candra utawi pitung sasi. Menawi ngantos anggen kula bebrayan kalian Pangeran Arjuna dipun pegataken. Kula boten saged nggambaraken benjang leking jabala saking menika Rama. Kula nyuwun kawicaksananipun sedaya para dewa. Katresnan kula menika tulus lan suci. Namung pati ingkang saged megataken Rama. Wae pun Rama ora bakal tega nyawang kelawan anake ingkang nandhang panalungsa. Nanging Nadyanta Dewa kuwi duwe panguwasa, nanging panguwasane ora kinarya gada, ora bakal sewenang-wenang marang sapa wae klebu kelawan jeneng kita Dresanala. Manut dawuh sing ndak tampa, lamun ta jeneng kita wis pepisahan kelawan Arjuna, wis pegatan kelawan Janaka, bakale ana priyagung Narendra Gung Binetara sing bakal ngukup kelawan jeneng kita, ngayomi kelawan jeneng kita, Malakrama kelawan Dresanala, ya kuwi ora ana liya kejaba Narendra ing Tunggul Malaya, Pak Prabu Dewasrani sing bakal ngrabi marang kowe. Mboten. Dresanala. Ana satriya bagus sing mung dingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe. Sapa? Lek nomripatmu jerengen gobokmu pangah Pandhawa. Satriya Madukara bojone Dresanala Arjuna kang dadi kekasihku. Wah. Syukur bagi sewu iki yaksa daur. Aku edan kepayang ngengleng bingleng anglalamong kedanan karo bojomu. Dresanala jaluk ndak ulungake bareng karo tugele janggaku. Wah, unta malang mangsa njlilitana.
Nata Jayamrata gerbu tenang. Ora gondro sepira kang dadi kaprawiran parandene ngendel-ngendelke wiyaksa daur. Aduh Raden, kula ngaku kalah Raden, kula ngaku dosa kula ingkang lepat, kula nyuwun pangapunten Raden Janaka. Dudu jiwa senopati lamun sakjroning palagan kowe njaluk pangapura. Ripalungguhan tak tibani kerisku rambyar kuwandamu tak guroni batamu kula nyuwun urip Raden. Kula wani tumindak kados mekaten menika karana wonten ingkang mrentah Raden. Yen pancen ana sing mrentah kuwi sapa? Yen kowe gelem jujur bakal ndak ngapura. Inggih matur nuwun. Ingkang mrentah kula boten wonten sanes kejawi namung widodari kahyangan dandang mangke. Setan alas kobong. Wis bisa ngraita. Lamun to lelakon iki mesti ana sing ngrekayasa, ana sing ngrekodaya. Aku kudu ngayomi kelawan garwaku Yayi Dresanala. Madong dawuh Rama Pukul. Bathara Indra aja wedi kangelan. Mumpung Janaka metu saka kahyangan. Aja wedi kangelan maragake tutupen lawang sela matang teki saken dawuh. Rodo montap lereke netap Dewa sing gawe lelakon iki. Dewa sing nindakake karti sampeka sanggit rungsit rekodaya tumrap lelakon iki. Dewa jarak lawan Janaka pengin dolanan karo wong Madukara. Ketitik lawang sila matangkep ditutup. Sawangen para dewa. Yen Janaka ora bisa gawe ambyare lawang iki aja diceluk wong Madukara. Dan Tobat. Nggih menika putu kula Bathari. Dresanala wis babaran inggih sampun. Ripalungguhan iki Dresanala mapan ana endi? Nggih semaput mapan wonten ing Patenggan. Dewa Srani mumpung Dresanala ora eling Purwadaksina. Gendongen bokongen gawanen ing Tunggul Malaya. Samangke kados pundi Bathari? Tan murunga bayi iki lamun ta dewasa malah dadi bak ingkang gawe gara-gara nanging nuwun sewu.
menika bayi abang ingkang boten ngertos dumateng kentang kimpul pojok plereting lelampahan menika bayi suci ingkang boten ngertos dumateng dedosan sampun ngantos kasempyok ngaradan eman sanget nanging ngantos putu kula menika dipun pisahaken kalian ibunipun sinten mangke ingkang badhe nyusoni dumateng putu kula tak gawane tak gendongi mencedhak karo mboke. Tata gelar bayi iki tak gawa men cedhak karo mboke men iso disusoni karo mboke tik penak men bocah semene ora ngerti apa-apa kok mung nyusu wae. Ripalungguhan iki aku wis mapan ana ning tepining kawah Candra Dimuka tinimbang iki mengko ibarate kaya macan wujute gogor tak openi yen gedhe malah nyatek karo aku. Ndak cemplungake ana madyaning Candra Dimuka tamat sejarahmu. Hei, kok? Warudaya ada soto jenenge rombong untu entek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong bojo moblok tinggal jagong tumpaki wong seyaine ramene wis kaya ngene betek-beteke ulang tahun-tahun ngarep men ditimbali meneh kebangetan tenan patrape Bathari Durga ing atase bayi tanpa dosa cemplungne kawah Candra Dimuka tujune konangan karo kami tuaning dewa Bathara Narada. Coba tak nyemplung ana kawah iki sisan gawe tak sunake marang purbane Hyang Agung tak gege nganggo banyu men gelis gedhe tak entasake men bisa males marang sapa-sapa sing wis nandukake kamurkan muga-muga iki bisa dadi wiji sing anjok marang jejeke ngati lan bebener. Mamalatku aku iki apa aku iki sapa
sapa lan aku kudu kepiye? Nah iki bola-bali putrane satriya linuwih. Mula Nadyanto durung sepira umure parandene wis bisa guneman kaya mangkene. Ger, Ulup. Bruhanana jeneng kita mono titah. Jeneng kita mono menungsa. Cinipta dening Gusti ingkang nyipta jagat lantarane bapa kelawan biyung. Bapa ingkang ngukir jiwa raga, biyung ingkang dadi lantaraning dumadi. Dene jeneng kita urip ana ing triloka iki, kewajiban kita ya kuwi nindakake perintah lan ngedohi cegahe pangeran lumantar weda suci kang wis kababar. Banjur yen aku menungso mesti wae aku duwe jeneng. Jenengku sapa? Ilange jeneng ya. Ilange jeneng dadiya jeneng. Ya merga jeneng kita mau digodhog ana ing wisa-wisaning geni. Mula ripalungguhan iki ulun paringi tetenger utawa kekasih Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni. Ya. Banjur kowe sapa? Ulun iki dewa. Dewa kuwi bedane karo menungsa apa? Yen dewa kuwi mapane ana kahyangan, bisa lara ning ora bisa mati. Ning yen menungsa bisa lara ya bisa mati. Dewa tek ora iso mati iki sebabe apa? Merga dewa kuwi KTP-ne seumur hidup ngono lho. Mula ora iso mati. Aja guyon aku takon tenanan. Merga dewa wis ngunjuk tirta amerta sing dayane ora bakal bisa mati nganti jaman apa wae. Oh, ngono. Ya. Banjur jenengmu sapa? Iki kami tuaning para dewa dene bebisik ulun Sang Hyang Narada ya Kaneka Putra saka kahyangan Sidik Pangdaluda ngono. Oh, Sang Hyang Narada. Ya, banjur lek ngundang karo kowe piye? Gandeng umurmu ki sak putuku, kowe ngundang karo aku mbah ya kena, eyang ya kena, kakek ya kena. Oh, ngono ya, Kek. Ya, Kek. Apa? Tekek. Tekek ndasmu pecah kuwi ora? Kakek. Iya, kakek. Manut dawuhmu aku dilairake dening biyung sing ngukir jiwa ragaku ki bapa. Ya. Banjur bapakku ki sapa? Ripalungguhan iki kowe madhepa mrana, kowe madhepa ngulon Wisanggeni. Ana apa, Kek? Sawangen, Kek. Kae ana wong papat sing sila metekel ngedhep meja cendhek. Kae sapa, Kek? Kae para dewa. Tek sila wong papat lagi ngopo, Kek? Kae lagi domino. Yen kowe butuh takon pakmu jenenge sapa, takono karo dewa-dewa kae. Yen nganti dewa kae ora ngerti, aja kesuwen, antemono raine. Ngantemi iki piye, Kak? Ngantemi kuwi tanganmu kepelno, ya. Banjur sak bantere tibakno ana raine musuh. Contone ngene. Ning sing seru sing banter. Sing banter. Ya, oh ngene. Ya ning rono aja ning aku goblok ora. Takonono yen ora ngerti arep ajar karo kapak-kapane ora ana dosane. Yen nganti engko ngamuk sing tanggung jawab Bathara Narada. Pun pamit ya, Kak. Ya.
cilik kluyuran ana ing Kahywangan kowe iki sapa? Tambo marang aku jenengku Bambang Wisanggeni kowe dewa sapa? Saka Kahywangan Salindra Bawana ya Kahywangan Kaindran. Iki Bathara Indra ya Surapati. Bathara sapa? Bathara Indra. Bathara Indra. Ya. Yen pancen Bathara Indra, lah Dana Kasina ning endi? Widagelan dudu dewa ngawur. Iki Jawata iki Bathara. Yen pancen dewa tegese pinter. Pinter. Waskita. Waskita. Yen pancen Waskita maragake tuduhna pakku jenenge sapa? Piye? Pakku jenenge sapa? Lah pakmu sapa? Kowe anake ora ngerti apa neh dewa. Yen ngono kowe dewa pekok kowe. Oh. Bathara Penyarian. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Kluyuran ning Kayangan goleki sapa? Goleki pakku. Yen pancen kowe dewa pinter, tuduhna pakku jenenge sapa? Kowe wae ora ngerti apa neh aku. Kowe iki bocah piye? Kowe ora ngerti karo pakku. Jare dewa ki kewajibane ngayomi karo para kawula. Kowe dadi wakil-wakile para kawula yang lungguh ning dampar kadewan. Ning nyatane ora pinter, ora gelem ngurusi karo para kawula ki karepmu piye? Tegese anggenmu dadi dewa lungguh ning dampar mung ngapusi karo para menungsa kabeh. Ketoke kowe menehi sega, menehi panganan iso dipangan 5 dina, nek lek mung ngapusi 5 taun kowe. Kaya truwelu. Dewa apa dudu? Dewa wae wong sandangane kaya ngene kok takoni dewa apa dudu. Yen pancen dewa kowe jenengmu sapa? Tambuh marang ulun, bebisik ulun Bathara Temburu. Oh, Bathara Temburu, ora Temburu ning Temburu. Ora perlu kakean gunung sing tanpa guna aku Wisanggeni goleki pakku. Wis bola-bali aku ketemu karo dewa-dewa ora ngerti jenenge pakku mula tak ajar kabeh. Yen nganti kowe ora ngerti pakku jenenge sapa kowe tak ajar dina iki Bathara Temburu. Lah dewa-dewa kedo goblok-goblok. Sing ngerti pakmu jenenge sapa ki ya mung Dewa Waskita kaya Temburu iki. Kowe ngerti jenenge pakku? Ya ngerti wae wong sak donya jenenge sapa ki aku ngerti. Yen pancen ngerti jenenge pakku sapa? Kowe muduna ning Marcapada. Waton kowe ketemu satriya bagus sing jenenge Raden Mukidi. Ya kuwi bapakmu matur nuwun. Teh mundur karo guyang-guyu ya napa Wisanggeni? Ana dewa pinter, Kak. Jenenge sapa?
jenenge Bathara Temburu. Oh, Temburu to? Ora Temburu ning Temburu. Kok pinter? Ngerti karo jenenge Pakku. Jare Temburu pakmu jenenge sapa? Satriya sing bagus, bener. Satriya sing ganteng, bener. Jenenge Raden sapa? Raden Mukidi. Sapa? Raden Mukidi. Wayange ora enek sing jenenge Mukidi rene. Slamet kae. Mula len jawab ngawur men ora ndok ajar oyaken ajaren sak pole. Edian. Pakku jenenge sapa? Ayo. Cangkemmu muni Mukidi ngono. Kowe butuhmu ngarep golek slamet. Kowe ngapusi karo Wisanggeni. Ripalungguhan iki tanpa nono tak ajar sak modarmu kowe. Kakek Narada. Tak kira lek kancane Temburu. Jebel tek kakek. Kek tangi kek. Iki daerah kene cedhek karo omahmu mbiyen tangi yo kek. Kek jare dewa ki ra iso mati mergo ngunjuk tirta amarta. Lah kowe ngletak ora obah ki piye kek Narada? Tangiyo kek. Kakek, yen kowe mati njur kancane Wisanggeni sapa? Kancaku goleki pakku sapa? Kakek. Ya ampun, sinden uda kae sapa? Endi? Angger krungu ngono ki anjur rindhik sona ginitik. Kowe tak kandhani ya. Perang ya perang ning panjalukku yen perang karo musuh ki mripatmu aja merem. Lah merem ngono ora iso mbedake ndi bala ndi mungsuh. Buktine balane dhewe antem sak kayange ngono kuwi lho. Ya kek aku njaluk pangapura. Tak kira perang iki paling penak yen karo merem. Lambemu elek bocah ora ngerti apa-apa kowe ora. Aku rong ketemu karo bapakku ke. Suwe-suwe nek aku mesake karo kowe Wisanggeni. Ripalungguhan iki bakal ndak jarwani. Tumuruna mring Marcapada. Tumuruna mring Marcapada lamun to jeneng kita ketemu kelawan satriya Jatnika. Ingkang kekasih Raden Arjuna ya kuwi bapakmu. Mula ripalungguhan iki magita-gita kowe mangkat to nyuwun pangestu ya kek. Ya.
Wantaramiji sawanipun ingkang abdi kalilan kula pun cumadong dawuh Prabu Dewasrani. Inggih Gusti Prabu, kula cumadong dawuh, kula cumadong dawuh. Kowe kabeh biyen dumadi saka para brahmacarah, para preman, para branda, para begal ing wewengkon negara Tunggul Malaya. Kowe dudu prajurit Tunggul Malaya, kowe dudu Sentana Praja Tunggul Malaya, nanging kowe andhanku ingkang ndak wadekake. Lah, apa to sebabe ripalungguhan iki? Kowe pendak sasi ndak blonjo, ndak mulyake uripmu, ndak tata kang dadi keluargamu merga men kowe gelem manut karo perintahe Dewasrani lan Gandeng. Nadyanto Dewasrani wis kasembadan bradat ya kuwi kembang kahyangan Argadahana ya kuwi Bathari Dresanala. Wis mapan ana ning Taman Sari Tunggul Malaya ning parandene durung gelem leladi kelawan Dewasrani, ora gelem ngimbangi kelawan katresnanku. Merga ingkang tansah gumana musik ana sajrone batine si Dresanala ora ana liya kejaba pepujaning ati ya kuwi Raden Arjuna ya Raden Janaka. Mula kang mangkono ripalungguhan iki kowe ndak perintah anggenmu dandan aja kok kendhoni kepara malah kenceng ana. Golek ana satriya sing jenenge Arjuna supaya padang jinglang anggenku bakal ngungkrum kelawan Dresanala. Janaka kudu dipateni. Ganjaran gedhe sing bakal ndok tampa lamun to kowe bisa mocok janggane Arjuna. Ning lamun to kowe ora bisa mateni panengah Pandhawa, ndak cawisi tali kowe bakal gantung ana madyaning alun-alun negara Tunggul Malaya. Ndasku ngisor dhuwur kaya pecah-pecah. Menungso lek lara awake, cacing wae didak mogel. Terus yen krasa lara males. Entuk ya? Oh, entuk. Oke. Kono mau pindho. Hah? Kono mau pindho. Aku pindho ya entuk. Entuk. Oke.
balasan lebih kejam daripada pembunuhan. Tegese yen kono pindho kudune kowe ping 3. Entuk ya. Entuk wae. Oke, siap lho. Ayo ngantem pecah biasmu. Iya bener kandamu lali sumber jiwasa ojo nganti mati tanpa aran. Wong bagus kaya wong ngengkleng bingkleng anglelamong. Sopo? Panengah Pandhawa satriya Madukara Raden Arjuna. Wah, kowe sing jeneng Janaka, dasar Paranyata. Dampyak-dampyak ninggal tata krama ki prajurit saka ngendi? Iki dudu prajurit. Banjur kowe nemoni karo Janaka, mateni karo kowe. Sing merintah kuwi sapa? Sing merintah aku dhuwit. Ora perlu kowe ngerti karo lakon kuwi. Sing baku aku bakal nampa ganjaran agung lamun to aku bisa njrimpung sikilmu bondo tanganmu mocok jangkam. Mula kang mangkono ora perlu ripalungguhane iki kowe kakean gunem sing tanpa guna ora perlu kakean bebangal. Angklungna janggam tak pocok ripalungguhane. Yen pancen kaya mengkono sing dadi karepmu aku ora bakal ngalang-alang. Malah sisan gawe Janaka gawe Giri Sayembara. Karepmu kowe bisa mateni lawan aku. Yen bisa syukur ewadene nganti ora bisa. Malah ana pawongan telu sing tak nggo gateng ndase. Wah, sugih kendel Bandawani ing kene kalan patimu.
sigar mustakamu greni batangku. Hey! Oh! Wah! Oh! Ah! Pian wong apa iki? Wah! Oh! Wah! Oh! Batari Dresanala yen kowe nampe katresnane Dewa Serani iki arep golek sing kaya apa kowe bakal dadi ibune wong sanegara Tunggul Malaya ora tiba ning Padas Curi parandene tiba ning kasur babut ingkang kebak kamulyan kowe njaluk apa mara gage matura sing ora ana takokno sing ana tambahana yen perlu kepengin nganggo jarik emas ginepeng gateng mutiara paton ora njaluk mudune lintang lan rembulan mesti Dewa Serani saguh minangkani aku mung tansah nganti-anti rakitang setetes weweo tirtaning katresnan marang Dresanala mesemo wong ayu aku nggambarake mendah kaya apa nikmate rasa senenge pikir lamun to bisa lelumban katresnan kekosok kang sari-sari sare bareng kelawan siadi kanthi bebantal sing lencir gading geguling sing mentis kuning Dresanala maragake tambanana brangsaku wong ayu Dewa Serani wong kang kaya kowe nadyan to kowe ngrakit tembung lan ukara ingkang endah nanging tangeh lamun kowe bisa nggogrokake jantungku merga lumahing jagat kurping langit katresnanku ya mung siji Pangeran Arjuna yen nganti kowe murang tata ngruda peksa kelawan Dresanala kowe nyenggol busanaku bakal ndak obong ndak suwek kowe nyenggol kelawan kulitku bakal ndak beset
kowe murang tata karo aku bakal tak entengake patiku setan. Yen ngono pancen kowe ra kena dimat. Kowe ngentengake patimu tinimbang leladi kelawan Dewa Serani. Ya, ya. Aku wis nggawa pusaka kaya ngene seblakno dadamu. Janaka ora ngukup, Dewa Serani ra ngukup. Modar kowe. Oh. Wah. Janaka dasar para nyata kowe bakal njaluk Dresana lho kowe darbekku nganti kowe murang tata pocok jagamu longgo parung brodol jaringamu yen nganti borot tak tambale nganggo druwang oh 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 wong apa iki oh oh what loyat oh oh ah ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kula pitados amargi ageng ing katresnan kula kaliyan paduka ingkang dados sarana kula luwar saking panandhang pangeran kuwi wis dadi kewajibane Janaka Yayi Dresana paduka tindak mriki kaliyan sinten kelawan putramu Bambang Wisanggeni pundi larene sakmenika sampun sepinten agengipun kae cahe kledang-kledang rene tobat Wisanggeni mama ora nyangka wis semene gedene mesti kowe ngelak pengen mimik kene mama pemedang nyapa to sing wedok tenange sing lanang nesu nyapa to iki suka sama suka ngono lho dengkelmu mlocot aku ora tau ngono kuwi malah lah aku ki nek wong kledang-kledang ngono roro dirangkul apa salah beta ngono kowe mama ngelak ndasmu dudu iki to pangeran dudu iki Bagong layak nggih dolanan digiya-giya pancen keparat tenan Bagong setan ambak ngrebab alus ning giya-giyane kaya ngono yen kaya anakmu tenan